Pak. Ayo. Apa? Koret ning ladang. Ladange sapa? Pak Sugiman, gur sak kotak diluk ya. Kena nggo tuku jajane Oki. Lah mangkat dhewe ngopo lho lah. Garek sak kotak ndang rampung ae gendang kotak tukon rokok. Gendang ayo. Tenan yo. Ya, Kok rokok tenan lho. ya. Iki lho garek sak kotak iki lho. Iki rene rono. Aduh, Ning ndi lho? iki rono. Gendang. Garek sak iki lho iki. Karo disulami ya. Ya. Iki sulamane akeh lho. Oh, ngantuk ora mau mau ki. Lah wis resik lho salok ini. Lah ya sulamane iki lho sing akeh. Mending turu wae lah. Ngantuk aku ora telaten aku ngoret ini. Wong sukete gawa dene koyo ngene omong ra enak suket. Apa to iki? Loh, anak wong to mau? Ya ora ero to. Loh. Lah aku koret ke malah turu lho. Lah kok mau takon ngewangi to. Lah ngono diuncal ning raine kancane lho. Lah kok ya weruh wong kowe mau ngomong koret to Lah aku ngantuk aku malah bocak koret tok. Makane ngetutne ra ono ben ra ngantuk. Malah kene yo micek kowe. Kono lho akeh koretan. Wong kene wis diresiki kok ipang kok ublek. Ning ae pindah kono. Alah. Gak diropi sik kono. Wis balik wae kono kowe nek gelar turu. Wis aku tak ngoret dhewe wae. Sekarang balik. Wis balik. Koretan sak meneh mbahane iki lho ki. Galengan iki ngecuwopros kayak ngene. Wong akeh koretan kok ngomong ora enek lho. Lha iki apa? Wis balik kono kowe balik. Balik alah aku nek nolah. Balik kono. Wong lanang rek kanggo gawe. Kan. Tak sulamane dhewe, sulamane sak meneh biyane kok. Balik kono. Diurusi anake. Turun kene, padha wae kon ngewangi rang, biadek kowe iki. Turu wae. Ngono ae diuncal ning raine kancane lho. Lah sing nguncalke sapa? Kowe. Lah uncalin nang kowe malahan.